guys, ketemu lagi dengan Asmuni, pria ganteng sejagat raya. Iki omonganku yo guys, waktu mbiyen di survei BRI ku ya guys. Gaji pokok yo 12 juta. Tunjangan intensif 5 juta no. Gagah. Bisnis sampingan 4 juta. Kuwi waktu di survei BRI lho, guys. Ya waktu ngene yo. Sayuta wae ora nyandak. Sing penting awakmu kudu bangga. Ya ora? Kudu mbok dhuwurno gajimu. Yen utangan BRI, ya ora? Ben cair no. Ya ora? Sing penting gagasik ning gone BRI. Masalah kenyataan pikir keri. Manuk.